Sama dengan kita hidup hanya 8 menit dibandingkan kehidupan 24 jam. Itu kehidupan kita dari Nabi Adam sampai kiamat 8 menit. 8 menit itu hanya berapa? Kalau kehidupan kita hanya berapa detik dibandingkan kehidupan setelah kita mati. Maka dari itu alangkah ruginya seseorang. Kehidupan ini nyatanya mengatakan hanya di dunia saja. Kebahagiaan yang kita raih dengan memuaskan diri hanya kepentingan di dunia saja. Padahal hanya hidup hanya beberapa detik, mengabaikan kehidupan yang abadi. Ya qaumi innama hadhil hayatud dunya mata wa innal akhirata hiya darul qarar. Kaum, sesungguhnya kehidupan dunia ini adalah suatu perhiasan saja. Hanya sebentar, hanya beberapa detik. Wa innal akhirata hiya darul qarar. Sedangkan kehidupan dunia, akhirat adalah kehidupan yang abadi, yang selama-lamanya. Ini. Jadi jangan sampai kehidupan kita dihabiskan dengan urusan-urusan duniawiyah saja, mengabaikan kehidupan yang akan kita jalani abadan abadi, selama-lamanya. Makanya ada suatu kesimpulan, ada suatu apa namanya, istilah bahwa orang yang dikatakan orang cerdas, orang yang dikatakan orang cerdas adalah orang yang dalam kehidupannya itu, kehidupannya isti'dadu liyaumil mi'ad. Dalam kehidupannya itu adalah untuk mempersiapkan kehidupan yang lama, kehidupan akhirat. Ini yang penting. Jadi orang yang dikatakan orang cerdas itu seperti itu. Segala kehidupannya, baik itu berbentuk pekerjaan, baik berbentuk apapun, pasti di dalamnya itu adalah ada niatan-niatan, tujuan-tujuan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah ini apa saja kita sebagai dokter melaksanakan profesi kita dokter, dalam melaksanakan tugas ini ada misi ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dalam melaksanakan profesinya tidak sembarangan, karena bagaimanapun kita selalu diliput kegiatan kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi seorang petani dalam melaksanakan pertanian ini tersisa visi bentuk ta'abbud ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dalam bertani niatnya adalah memperkuat persiapan-persiapan yang dibutuhkan oleh masyarakat. Bertani tebu, kita mempersiapkan gula biar tidak kekurangan. Bertani beras, padi, kita mempunyai niatan bahwa kita memperkuatkan persiapan bahan makanan biar masyarakat tidak kekurangan. Bertani ini apapun, ini ada terselip ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya dalam pertaniannya itu rugi, tidak jadi masalah, tidak ada ruginya. Secara matematika ya rugi, tetapi secara hitungan Allah adalah tidak rugi, karena dalam niatannya adalah memperkuat persiapan bahan makanan untuk masyarakat. Mana ruginya? Tidak ada ruginya, tidak ada ruginya sama sekali. Tapi kalau sudah tidak ada niatan itu, Nanam ini rugi, nanam ini rugi. Waduh, sudah susah terus, kuru terus gara-gara perhitungan matematikanya rugi, tidak dihitung dengan perhitungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada ruginya. Itulah, para bapak ibu sekalian, enak kita itu kalau begitu. Makanya kehidupan ini kalau semua kita kembalikan pada Allah, hati bisa senang, hati bisa tenang dalam situasi apapun, baik dalam keadaan susah maupun bahagia, tetap hati ini kita tenang. Nah, hadirin rahimakumullah. Jadi marilah kehidupan akhirat ini kita dahulukan. Jangan mendahulukan hanya kehidupan dunia yang mana hanya fata morgana saja. Bayang-bayangan yang tidak sesungguhnya. Itu kehidupan di dunia. Nah, kita bagaimana dalam bekerja harus keras. Iya, bekerja keras. Gak oleh malas, bekerja keras. Tapi diniatkan semuanya itu ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi polisi melaksanakan profesi polisi terselip ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga banyak membantu masyarakat. Itu pokoknya indah sekali kalau kehidupan kita itu profesi apapun diniatkan ibadah. Berdagang kita ada terselip beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu untuk mencukupi kehidupan anak-anak kita, kehidupan keluarga kita. Ya apa sekiranya iso ta'allum, belajar, ya apa sekiranya bisa mondok, bisa sekolah, dan lain sebagainya. Itulah dalam melaksanakan mencari rezeki itu juga ada nilai-nilai ibadah. Indah sekali, indah sekali. Semua dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itulah, hadirin rahimakumullah. Makanya tidak usah terlalu mengedepankan nafsu kita. Janganlah kita itu diperbudak oleh nafsu kita. Nafsu kita itu selalu akan mengajak kita, innan nafsal ammaratu bisu. Sungguhnya nafsu itu selalu akan mengajak kepada hal-hal yang jelek. Mestinya bangun untuk sholat subuh, nafsu tidak mau. Wes turu terus, nanti bangun jam 6, kata nafsu. Ojo gelem diperbudak nafsu seperti itu. Maka apabila ada tarhib, ada, kita bangun. Ojo melok nafsu sing kelon itu sampai tidak sholat subuh. Kita diperbudak oleh nafsu. Kita mau berbuat baik, mau sodakoh, tidak boleh dengan nafsu. Ojo, engko rugi. Lah iki anu buruk sekali sodakoh, buruk sekali beramal, gara-gara kita diperbudak, dikalahkan oleh nafsu. Maka dari itu, hadirin rahimakumullah, kita ngaji bareng gini penting. Kita ngaji bareng ini penting untuk keselamatan kita dunia akhirat dan untuk ketenangan hidup ini dan untuk kita itu, apa namanya, dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau tidak dekat kepada Allah, mau dekat dengan siapa? Kita kepada Allah ya. Kelawan Allah kang Moho Suci kudu rangkulan rino lan wangi, ditirakati, diriyadhai, zikir lan suluk jo nganti lali, zikir lan suluk jo nganti lali, uripe ayem rumangsa aman, tulungi rasa tanda yen iman, sabar nerimo. Najan pas-pasan, kabeh tinakdir saking Pangeran, kabeh tinakdir saking Pangeran. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a sya'ni wa daraji, al-fatah ya jiratal alamin, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karamin. Kang aran soleh bagus atine, karena mapan sari ilmune, laku torekat lan marifate, uga hakikat manjing rasani, uga hakikat manjing rasani. Al-Quran Qadim wahyu minulya, tanpa tinulis bisa diwaca, iku wajangan guru waskita, den tancapake ing jero dada, den tancapake ing jero dada. Mbek Pangeran ya kudu lagu lale, lagu lah, aja sampak ngedoh saka Allah. Carane ya apa gak ngedoh Allah? Ya gampang. Wayahe salat ayo salat. Wayahe berjamaah ayo berjamaah. Ayo kehidupan kita hiasi dengan kehidupan ukhrawiyah, kehidupan akhir, karena ini yang penting. Nah, kita ambil dunia kalian sedilu, sedilu, dilu. Coba lah kita jadi iktibar orang yang sudah mati, bapak kita, ibu kita, wis selamanya wis gak ketemu. Berapa ribu tahun lagi, berapa ratus ribu tahun lagi ada setelah kehidupan mati. Itu semuanya menjadi angan-angan kepada kita untuk mengurangi tendensi, untuk mengurangi tensi kita dalam kehidupan dunia, sehingga kita apa itu melupakan kehidupan akhirat, sampai kita atau saking Allah Subhanahu wa taala atau saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi gitu. Oh, ya, yang mau yang ngaji ya kudu ngaji, ngaji Quran ya, tetap harus ada terjadwal dalam kehidupan kita. Wis mari maghrib sampai isya kan nanti ayo kate maca Quran, apalagi iktikaf di masjid, oh hebat semua, indah sekali, tenang hidup itu, tenang. Yeah. Tapi para bapak ibu sekalian, lek gak iso ngatur hawa nafsu kita, kita hanya hawa nafsu saja yang kita turuti, kehidupan kering, kehidupan itu susah, kehidupan itu. Jadi hadirin rahimakumullah, alhamdulillah kita bersama-sama di masjid, kita bersama-sama berjamaah, kita bersama-sama ya ta'allum bersama-sama kayak gitu. Ini adalah suatu kenikmatan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Iki kekayaan yang luar biasa, kekayaan yang tidak ternilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah. Niki kula nyampeaken. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa bi ulumihi wa nafa'i wa bi ulumihi. Kula nerangaken niki saking Sofyan As-Sauri. Sofyan As-Sauri niku nggih iki jam pira mungkin anu nggih, jam 5.15 nggih, kurang 10 menit nggih. Kurang 10 menit, 10 menit ae. Iki jam 5.06 menit. Hadirin rahimakumullah. Saking Sofyan As-Sauri, Sofyan As-Sauri niku dilahiraken tahun 96 wonten Kufa, daerah Irak ya. Itu ahli sufi, yang suci ya, ahli as-sufi nika napa niku Sofyan As-Sauri niku dawuh ngenten. Dawe Sofyan Sauri niki asyaratu asya'a minal jufai, ada 10 hal nika termasuk lek tiang niku ngelakoni niku termasuk tiang wangkot. Semerap tiang wangkot nih. Nopo tiang wangkot? Nopo wangkot? Wangkot itu mokong, keras hati, gak kena diwuruki, itu niku tiang wangkot, jufa. Niku jufa. Nah, termasuk niku, nopo kita ini termasuk tiang wangkot nih. Ayo, ayo kita kok berkaca kepada nopo, kepada dawuhipun Sofyan Sauri. Pertama inggih punika rajulun au imra'atun yad'u li nafsihi wala yad'u liwalidihi wal mu'minina. Nomor setunggal inggih punika tiyang sing ndonga niku kanggo awake dhewe tok. Kanggo slamete awake dhewe tok. Gak gelem ndongakno wong tuwa loro. Lan gak gelem ndongakno wong mukmin kabeh. Mangkane Allahumma ufir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat. Kaya ini kudu kaya ngeten lek ndonga niku. Ya ndonga awake dhewe, ya ndongano kaum muslimin muslimat didongakno kabeh. Ha niku lek wong saking ndonga awake dhewe tok, kanggo enake dhewe tok, jauh nang pangeran tok, awake dhewe tok niki termasuk tiyang sing wangkot. Wangkot ki kaya wau niku. Niku teman Sofyan Sauri. Sing nomor kalih inggih punika rajulun yaqra'ul Qur'an wala yaqra'u fi kulli yaumin mi'ata ayatin. Wong sing ahli maca Quran gak tau maca Quran, gak gelem maca Quran iku minimal sehari itu 100 ayat. Lho iki. Awak iki termasuk napa mboten? Termasuk napa mboten? Aja dibalekno nang wong, dibalekno nang awake dhewe. Muga-muga iki ana manfaate nang awan. Ya. Duh, ya napa kula pun mboten wis tuwek, wis gak iso maca Quran ya, sing kata maca Quran Al-Ikhlas apa mawon ya. Ingat yang niku mawon. Nah, ya apa? Gitu. Pokoknya surat Al-Ikhlas ini kan kata masuk Quran ya. Niku minimal setiap hari 100 ayat. Salajengipun warajulun dakhalal masjida wa kharaja walam yusalli rokaatain. Tiyang ingkang mlebu metu masjid tapi gak gelem salat rong rakaat, salat tahiyatul masjid, gak gelem tahiyatul masjid. Moro liwat dia masjid moro metu ngene. Iki termasuk wong Sofyan Sauri termasuk wong sing wangkot. Dadi lek masuk nang masjid monggo salat rong rakaat jenenge tahiyatul masjid. Salat menghormat masjid. Sing enten salat tahiyatul masjid namung masjid. Lek musala mboten enten tahiyatul musala ya kemana lho. Sing enten niku tahiyatul masjid. Saking mulyane masjid. Sebab nopo masjid itu baitun min buyutillah. Salah satu rumah Allah adalah masjid. Makanya masjid itu masya Allah. Masjid itu mumpun lah. Besok-besok dadi safinah, dadi kendaraan kita itu masjid. Oh, gak tau nang masjid ya gak iso dari kendaraan nang masjid. Apa kate numpak masjid ya apa? Ande donya ya gak tau nang masjid. Di akhirat ya gak iso ta. Gak iso gitu ya. Masya Allah. Jadi center masjid itu center untuk kita, untuk Salah satu kita untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nggak ini ke masjid. Alhamdulillah, wis lah. Gak kira wong iku berbaik ke masjid iku kemiskin iku gak kira. Gak kira. Oh, aku sedekah masjid malah tambah miskin. Lah, gak kira. Gak kira. Tambah di Allah Subhanahu wa taala ini ditambahi. Makanya wong mitung iku aja mitung ambek matematika. Hitungan matematika seling keliru. Nah, hitungannya Allah, duit-duit 500.000 dikurangi 50.000, lek matematika kayak 450.000. Itu matematik. Lek Pangeran, 500.000 dijauh 50.000 gawe masjid dadi ini mbuh pirang juta. Oke. Ini kira, oke. Jadi dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngenten niku nggih kula alami. Kalau aku ngomongnya gak ngomong saking kakean ngomong, boten, kula alami. Nah, jadi masuk metu masjid ya kudu salat tahiyatul masjid. Nomor sekawan inggih punika rajulun yamurru alal maqabiri walam yusallim alaihim walam yad'u lahum. Tiang sing liwat dek kuburan iku gak gelem uluk salam. Iku dadi tiang mati urip kabeh. Malah kehidupan yang sesungguhnya nggih wong sing mati niku termasuk hidup yang sesungguhnya. Awak-awan iki hidup gak temenan. Apa kok gak temenan? Lah, malah hidup kok wis nek ngarepe awak-awan iku bakal ana mati. Lah, lek wis mati wis gak ana mati maneh. Mati wis dientekno, wis didalani oleh manusia, jadi sekali saja mati. Jadi sak temene wong sing urip ya wis sing mati iku temen-temen urip. Maka dari itu kalau kita liwat di kuburan ya kudu pakai salam, assalamualaikum ya ahlad diyar minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa inna insyaallah bikum lahikun. Nah, itu macam-macam itu sama ndongakno. Oh, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu wa'fu. Mbah ditungane opo, pokoke njaluk sepuro nang Allah Subhanahu wa taala. Lek liwat di kuburan, pokoke liwat apa malih ngebut di kuburan. Lah, niku termasuk tiang wangkot. Dadi pakai salam teng kuburan. Inggih punika selanjutnya pun inggih punika tiang lanang utawa wong wedok inggih punika tiang sing ono di kampung di mana di kampung itu ada orang alim, nggih, nazala fi mahallatiha alimun walam yadhhab ilaihi ahadun yata'allama minhu syai'an minal ilmi. Enten tiang alim di suatu desa iku gak kelem dinyangi kanggo ngaji, iku termasuk wong pangkot. Lah, saiki umpama wong sing kaya kiai ini teko malah ditinggal mulih, gak gelem ngaji, lah wangkot itu, wangkot. Aduh, kesusuran selang landi ae wis ana di masjid, ayo ngaji sedilu cek duwe ilmu, cek duwe ilmu yang ini ya. Lah, iki dadi ana wong alim di suatu desa, lah tiang niku gak gelem ngaji nang wong iku, Tiose Sufyan Sauri termasuk golongane tiang jufa, wangkot. Nah, jadi wah, kok ana wong alim ana di ura-ura saiki ana wong anyar alim, ah monggo melok ngaji nang wong sing alim ngeten nggih. Selanjutnya pun inggih punika warajulani tarafaqa walam yas'al ahaduhuma an ismi sahibihi. Inggih punika wong lanang loro sing kekancan, terus ana wong liya niku lho gak ditakoni, niku ki tiyang wangkot. Dadi lek awak iku napa pas loro-loran takonono, lek duwe bareng iku takon, lho, jenengan pundi? Kudu ngeten, aja sampak gak direken. Wah, asik ngomong-ngomong koncone sama sekali gak disopo. Nah, ya Allah. Nggih. Nggih, kurang sak menit, kurang 3 menit, 2 menit. Nomor selanjutnya pun inggih punika. Tiyang ingkang diapun aturi napa niku daharan gak gelem. Ini ku tiyang wangkot. Ya. Nah, sakniki lek diaturi tiyang enten pasti gak daharan napa nggih dinyangi, aja sampah. Mau ya ngono mboten. Ya mbok dicipi mbok kudu ya. Wong wis repot-repot. Waduh, aku iki gak biasa mangan ngene. Ya masih gak biasa ya cicipi titik ae. Gak kira dadi penyakit insyaallah ya. Niat idkhalus surur. Inggih punika saklanjutipun tiyang enom, arek enom yudhi'u sababahu, inggih punika tiyang ingkang menyia-nyiakan sabun ya, yudhi'u sababahu wa huwa fariqun walam yatlub al-ilma wal adab. Inggih punika lare enom sing nyiak-nyiakno masa nome, gak digangge gawe golek ilmu, gawe golek ilmu tentang adab dan lain sebagainya, dan itu termasuk tiang ingkang jufa. Jadi disangka umur iki mboten larang-larang. Kaya kula niku kepingin normal ya wis gak iso. Ya terus tuwek terus ini. Lah luwih enom sik kuat apa-apa gak gelem nyedek ngiseni awake, nyetelek awake kanggo dengan ilmu. Nyiak-nyiakno masa nome, padahal masa nome itu gak kembali lagi. Nomor selanjutnya terakhir inggih punika tiyang ingkang wong lanang niku awak iku wareg nggih, wareg, sedangkan tetanggane niku luwe, iku gak direken ero lek tetanggane. Dadi pokok warege dhewe, gak mereken wong liya, mbok wong liya iku luwe apa gak direken, sing penting awake dhewe niki nggih termasuk jufa. Nah, muga-muga kita semua ya sik lek sik ana monggo dibeneri awak-awak iki dadi wong sing gak napa wangkot kados ngeten terus Sufyan Sauri. Hadirin rahimakumullah. Mekaten mugi-mugi kita selalu mendapatkan napa nggih nyaun Allah Subhanahu wa taala, kebeningan hati, kebersihan hati, sekiranya kita tidak dikuasai oleh hawa nafsu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya qaumi innamal hayatud dunya mata' wa innal akhirata hiya wa innal akhirata darul qarar. Man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha wa man amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhulunal jannah فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك التواب الرحيم. اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا وتلامذنا من أهل العلم والخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل السوء والضلال إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت ونجاة من النار وفرج الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا الحساب. ربنا آتنا في الدنيا مطمئنة وفي الآخرة مرضية وهم على العليا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة Hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.